Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Fatub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu, pengausane nerusno masalah karomah. Pertemuan kapengker kula ngaturaken karomahipun Sayyidina Abi Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Bapake Sayyidah Aisyah garwane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sak menika insyaallah badhe ngaturaken karomahipun Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Bapakipun Sayyidina Hafsah garwane Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sepindah ceritane seorang namanya Sariyah bin Zunaim Al-Khalaji. Sariyah bin Zunaim Al-Khalaji nama kepanjangan Sariyah bin Zunaim bin Amr bin Abdillah bin Jabir bin Mahmiyah bin Abd bin Adi bin Dail bin Bakar bin Abdi Manat bin Kinanah. Iki termasuk bala tentara sing digudalaken Umar bin Khattab radhiyallahu anhu untuk berperang di negara Persia. Waktu niku Persia utawi Faris niki rajane penyembah api. Yeniku tiange tiang Majusi. Nalikane Sayyidina Umar bin Khattab memberangkatkan bala tentara datang Persia niki menemukan satu keberatan berat. Nalika masuk teng Babi Nahawanda
niku dikepung kalih musuh. Mergo jumlahe musuh niku lebih besar katimbang jumlahe kaum muslimin. Sampai kaum muslimin niki hampir terpelayu, akan mengalami kekalahan. Waktu niku Umar wonten Madinah. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wonten Madinah. Madinah kalih Persia niku jauh. Madinah kalih negara Faris niku jauh. Bariku termasuk Eropa. Madinah jauh nggih. Lho ketika bala tentara hampir kalah, hampir kepelayu. Niki Sayyidina Umar ku pirsa saking Madinah. Langsung naik mimbar. Bareng minggah mimbar, Sayyidina Umar berkhutbah. Tengah-tengah khutbah Sayyidina Umar niku ngumandu bala tentara. Ngumandu. Ya Sariyah al-Jabal. Ya Sariyah al-Jabal. Undur asadal ghabah. Sariyah itu salah satu dari bala tentara. Niku dikomando kali Sayyidina Umar. Sariyah naik gunung. Syariah naik gunung. Bangdur asadal ghabah, perhatikan singa hutan. Di komandone Sayyidina Umar padahal jauh teng Persia. Di komando saking Madinah. Ajeng Gusti Allah niku ndamel Syariah lan bala tentara seluruhnya mendengar komandone Sayyidina Umar saking Madinah. Bro Bapak jangan bungok kaya apa bantere dirungokno ke pasar Jombang mboten krungu. Niki Sayyidina Umar saged dipirang nggih saking Persia niku. Suarane Sayyidina Umar niku mendemah. Akhir barang pireng komandone Sayyidina Umar terus bala tentangku naik ke gunung. Wabeh padha ngendikan hadza sautu Amiril Mukminin. Ini suara Umar bin Khattab Amirul Mukminin. Baru munggah gunung, akhirnya mereka selamat. Di samping selamat juga mendapatkan kemenangan. Bapak waktu niku Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Niki termasuk salah satu dari bala tentara. Enten sing takon nggih, Sayyidina Ali. Apa ini yang dikatakan Umar bin Khattab Amirul Mukminin? Dan siapa Syariah itu sebetulnya diantara kita? Itu siapa? Artinya siapa? Ora patek dikenal. Sing dipanggil kok Syariah, kok bukan Ali bin Abi Thalib, kok bukan ya Ali, kok mboten ngoten. Sayyidina Ali jawabane ku jawaban samaran. Apapun yang masuk dalam persoalan maka akan keluar juga dari persoalan itu. Jawabannya ngoten, sudah biar jangan ngurusi Syariah. Apapun yang masuk dalam satu persoalan pasti akan keluar dari persoalan itu. Akhirnya para bapak nyata napa sing didhawuhaken Sayyidina Ali cocok persis. Para bapak niki persoalane
wali ku apa oleh ngetokno karomah. Sun Kalijaga kadang-kadang karomah ketok. Apakah boleh wali itu nejo bertujuan menampakkan karomahnya? Bapak niki didhawaken kalih Asy-Syaikh Mahfud bin Abdillah At-Turmusi, jengane gurune Mbah Hasyim Asy'ari. Syekh Mahfud bin Abdillah Termas ini salah seorang yang mempunyai karomah toyil wakti sing nampak jelas. Insyaallah juga mempunyai toyil ardi, duwe karomah saged nglempit bumi. Tapi sing dibuktekno kalian ahli Mekah niku toyil wakti. Mbah Mahfud Termas niki gurune Mbah Hasyim Asy'ari Tepuiren. Ning manggene teng Mekah. Sampai situ teng Mekah. Sariyane teng Makla sandinge makome Siti Khadijah garwane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mahfud Termas niki kitabe kuatah. Wadah. Kitab-kitab sakniki dicetak kalian Menteri Agama, Kementerian Agama Republik Indonesia. Kitab-kitabnya diperbanyak, dicetak soai. Mbah Mahfud Termas nalika semanten mengajar Al-Qur'an teng Masjidil Haram. Karena Mbah Mahfud Termas ku orang Jawa, orang Indonesia. Bahasanya bahasa Jawa. Lugate sanes lugat Arab. Apal Quran itu menjadi kegaguman bangsa Arab. Napa malih sampai mulang Al-Qur'an. Apal Al-Qur'an wong Jawa niki ndadosaken kekagumane bangsa Arab. Mulane hufat teng Masjidil Haram yang mendapatkan tugas untuk mengajar Al-Qur'an niki kirang percaya kalih Mbah Mahfud Termas niki. Akhire pimpinane niku ngetes, menguji Mbah Mahfud Termas, diuji Qur'ane. Apa sahih, apa durung sahih. Carane nguji para bapak lan para ibu musafahah adu lambi. Mbah Mahfud Termas sila sing nguji sila. Dengkule sing nguji mepet kali dengkule Mbah Mahfud. Astane sing nguji numpang kupune Mbah Mahfud. Astane Mbah Mahfud numpang kupune sing nguji. Bathuke sing nguji nemplek bathuke Mbah Mahfud. Musabah dadi lambene meh nemplek. Diperintah maca sakbadane wiridan salat maghrib. Waktu niku dereng begitu tersebar jenenge paham Wahabi. Itu Mekah sik biasa wiridan. Badane wiridan salat maghrib sampai donga. Badane donga niki nembe mulai Mbah Mahfud niku membaca Qur'an. Begitu dibaca azan isya mun khatam.
Dan isak munhatam iki jenenge karomah tayyil waqti. Tayyil waqti niku ngiset waktu niku diiset. Para bapak, ada salah satu guru saking Asy-Syaikh Abdullah Asy-Sya'rani, wali kutub. Gurune namine Ali Al-Khawas. Ali Al-Khawas niki nggih kagungan karomah tayyil waqti. Nalika niku wonten Sungai Dijlah. Sungai Dijlah niku Irak, ten Baghdad ten Irak. Niku mandi di sungai. Dipakyane nggih dideleh ten tepi sungai. Mandi sak dangune mandi niku kinten-kinten pirang menit, Pak. Wong adus ning kali iku. Kira-kira pirang menit. Ketoke jasmanine kaya adus ning Sungai Dijlah. Ternyata Latifah iku teko Mesir, rabi ning Mesir. Selama mandi niku teng Mesir sampai duwe anak telu. Lho kira-kira anak telu ku kira-kira pirang tahun? Nek anak siji niku setahun setengah, tambah 2 tahun, tambah 2 tahun, kan berarti kira-kira 5 tahun setengah. Iku diset tinggal kira-kira 10 menit. Dan niku jenenge tayyil waqti. Nggih. Wali-wali hal kados niki biasa. Yatane Mbah Yai Mahfud Termas, apa wektu iku suarane ambek Gusti Allah ditekakno kono yang merupakan karomahnya, atau Sayyidina Umar iku sebetulnya di atas mimbar tapi latifahnya sampai nggih teng Persia. Di sana mengumandul bala tentara. Ini dua-dua sama mungkin. Nggih. Mungkin ketok Sayyidina Umar neng mimbar tapi juga neng Mesir, neng Persia. Niku nggih hal biasa para bapak. Guru kula jenengan niku nggih ngoten. Namine Mbah Abdul Jalil Tulungagung niku teng dalem. Tapi pecahan niku saged teng bawian niku nulungi bapak jenenge Muhammad Subhan. Muhammad Subhan niku teng bawian niku badhe kecelakaan. Soale golek iwak ning laut damel perahu. Layare tugel. Wonten gelombang sangat dahsyat, angin keras. Barang layar iki putus, praune dipermainkan gelombang. Namanya Pak Subhan itu bijo teng kula Yai Jamal, tidak ada harapan hidup waktu itu. Kok tahu-tahu di ujung perahu saya ada seorang anak muda berkulit sawo matang. Akhirnya perahu saya, dawe Pak Subhan itu stabil. Akhirnya saya bisa mendarat, saya selamat. Terus saya tanya, saudara ini siapa? Abdul Jalil Tulungagung. Dan sampun mboten enten. Nah, itu Pak Subhan ini bersumpah, saya sumpah akan saya cari sampai ketemu. Dan saya berjanji menjadi muridnya. Niku bapak, mungkin waktu niki Sayyidina Umar budal teng Persia ngriko. Tapi isih ketok berkhutbah di atas mimbar. Lah seperti ini ada pertanyaan lagi, upama iku bener ya, Sayyidina Umar budal ning Persia. Ngono niku awake dhewe ngerti apa ora? Awake dhewe ngerti apa ora?
Ini juga dua kemungkinan, ngerti. Ya. Juga ada kemungkinan orang ngerti. Waktu niku kula nembe bicara masalah ngeten kalih Romo Abdul Jalil. Akhire Romo Yai dawuh Yai Jamal iku nek kanggo wong padha-padha awake dhewe iku sing paling bagus sing ora ngerti. Dadi awake nulungi wong liya iku gak ngerti. Ora ngerti. Iku sing paling sae. Sebabnya nopo Yai lebih ikhlas daripada nek ngerti. Nah, para bapak, jadi ada dua kemungkinan, dua-dua ini karomah kabeh. Mungkin juga Umar bin Khattab tahu kalau dia sampai ke Persia, atau mungkin juga tidak tahu. Para bapak, arwahul kumal bolak-balik waturaken jenengan niku disorfi. Disorfi iku cara saiki punya aktivitas. Ya, arwahnya baik orang itu sudah meninggal atau masih hidup niku disorfi. Duweni aktivitas bisa menolong orang lain. Oh bapak niku roy wali lho, duduk roh sampeyan. Oh bapak sak teruse mboten kula perpanjang. Ada beberapa penjelasan mestine, tapi mungkin gak tutup-tutup. Nomor kali ceritanya gempa. Zamane Umar bin Khattab radhiyallahu anhu iku pernah terjadi gempa. Nggih. Bumi niku gonjang-ganjing. Zamane Sayyidina Umar gempa. Nek saiki tsunami teng Jepang ku zamane sapa? Lah presiden Jepang sapa? Nek kapan tsunami ning Indonesia ku zamane sapa? Ya zamane SBY. Tsunami, gempa bumi, gempa di Jogja. Nggih. Gempa teng pundi Sumatera, gempa sampai tsunami teng Aceh. Niki zamane pemerintahane Pak SBY. Itu zamane Sayyidina Umar, bumi niki guncang. Tuh Bapak, akhirnya Mbak Sayyidina Umar dijupukne pecut. Sayyidina Umar memuji pada Allah, memuji-muji pada Allah, kemudian bumi dicambuk oleh Sayyidina Umar. Judet, akhiri, tenang, aja goyang. Itu pengikut pengajian hikam ya kudu ngono. Nah, nek gempane Jombang pecutet. Dicambuk. Sayyidina Umar terus takon ning bumi. Alam adil alaik. Apakah aku tidak adil kepada kamu? Fastaqarat min waqtiha. Jadi langsung seketika bumiku terus anteng. Mboten goyang malih, mboten nggih lindu malih, mboten gempa. Kok Sayyidina Umar kok dawuh alam adil alaik? Apa aku tidak adil di atas kamu? Artinya ngurusi kamu apa saya tidak adil? Ini menunjukkan para bapak semenjak dulu nek khalifah, nek raja, presiden kapan ora adil mesti bumi niki goncang. Ben sampean titeni terus. Mulane gempa mboten ate leren. Jadi kapane presiden
napa niku khalifah, napa niku amir, niki mboten adil. Niki bumi ku terus bergerak terus. Bumi itu terus gempa terus. Tapi orang ahli ilmu penyelidikannya bukan itu, wong iku ra ketok. Nggih. Penyelidikannya yo lempeng. Lempeng di bawah laut, lempeng karena lempeng itu pecah sehingga nggih. Iya, itu kan lahiriah Allah membuat. Tapi sebab musababnya apa secara hakikat? Ini adalah ketidakadilan pemimpin. Lalu Sayyidina Umar dawuh, apakah aku tidak adil? Sehingga kamu berguncang. Bapak, secara hakikat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ini menjadi amir. Amir itu menjadi kumandan, menjadi raja, menjadi khalifah Allah di buminya dan penghuni bumi. Ini secara hakikat Sayyidina Umar ini khalifatullah, pengganti Allah fi ardi, di bumi Allah, wasakini ardihi, dan penghuni bumi. Maka Sayyidina Umar ini oleh karena khalifah di bumi dan khalifah di penghuni bumi, maka Umar ini boleh menghukumi bumi, boleh menghukumi penduduknya juga boleh. Kalau berbuat kesalahan. Di bumi dicambuk Sayyidina Umar itu merupakan takdir mulangi tata krama. Dadi bumi josok kurang ajar. Lah boleh kurang ajar bumi ini, tapi kapane pemimpinnya kurang ajar. Nek pemimpin adil, bumi aja kurang ajar. Mulane Sayyidina Umar memberi sanksi pada bumi dengan dicambuk. Para bapak, ada pertanyaan, apa wajib bumi itu diberi sanksi? Apa boleh bumi diberi sanksi? Dijawab Mbah Yai Mahfud, ini adalah persoalan yang masih belum diketahui, di mana ahli-ahli fikih dohirnya ilmu fikih ya belum sampai mencakup persoalan ini. Lahiri ilmu fikih. Ilmu fikih ku sing dihukum ya mukallaf tok. Sing dihukumi. Tapi oleh karena Umar bin Khattab ini adalah diperintah Allah menjadi khalifah Allah, ya, maka Allah bisa ngelakokno Sayyidina Umar, ya, ngelakokno Sayyidina Umar untuk memimpin bumi, juga memimpin penghuni bumi. Bapak, sing lahir ilmu fikih niku wis dibahas para fuqaha tentang hukum-hukum yang berkaitan dengan orang-orang mukallaf. Tapi secara batin, ya, Allah itu adalah boleh memilih seseorang dengan ilmu Allah yang diberikan kepadanya. Ini hanya bisa dilihat oleh orang-orang yang menjadi pilihan Allah. Yang tidak menjadi pilihan Allah tidak bisa. Bapak-bapak, sakteruse teng mriki enten penjelasan lebih panjang. Bahwasanya bumi bergempa ini adalah penyebabnya adalah penyelewengan daripada pemimpin.
Nek Indonesia napa nyeleweng buka kula mboten ngukumi sampean delok mawon. Terus dipun terangaken malih kalih Mbaye Mahfud. Gempa itu ada waktu yang tertentu. Kalau belum waktunya, belum bergempa bumi. Sing terangkan tengene Al-Quran, idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu afqalaha wa qalal insanu ma laha yaumaidin tuhadditsu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha. Ini waktu yang ditentukan oleh Allah, manusia tidak akan tahu. Kapan? Besok. Nek wis cedhek kali dina kiamat. Mboten saged diwastani kapan. Kapan niku? Kapan? Ana sing ditakokno, kiamat niku kapan? Wong Kanjeng Nabi yo gak ngerti. Malaikat Jibril juga ngerti. Nalika malaikat Jibril nyuwun pirsa dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, mata sa'ah. Mata sa'ah. Ana satu hadis, akhbirni anis sa'ah. Kanjeng Nabi dawuh, mal mas'ul bi'a'lama minas sa'il. Tidaklah yang ditanya lebih mengerti daripada yang tanya. Yang tanya malaikat Jibril, yang ditanya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi merasa tidak lebih mengerti daripada yang tanya. Maka berarti malaikat Jibril sing takon yo ora ngerti, Kanjeng Nabi sing ditakoni yo ora ngerti. Nek Mama Loren ngerti. Besok tahun sekian akan kiamat. Kiamat urung teko wong wis kiamat dhisik. Nah, Bapak niki idza zulzilatil ardu zilzalat, kapan enggak ada yang tahu. Jadi waktu yang ditentukan Allah gak ono sing ngerti. Lajeng nomor kali enten zilzalah niku sing wektune kena dingerteni. Sampai besok mboten terjadi hanya sekali. Dawe waktu wuqu'il jaur 'alaiha minal wulad. Nggih. Di waktune gempa bumi ku kapan? Setiap ada wulat itu wali itu penguasa. Setiap penguasa itu nyeleweng, penguasa itu penyelewengan, maka bumi akan gempa. Bumi akan gempa. Jadi carane nggih ngatasi gempa bumi hanya ngatasi penguasa. Nek penguasa ini bisa adil, maka bumi akan tenang. Tapi kapan gak adil, bumi ki guncang, gak kerasan. Dideki wong sing mboten adil iki mboten kerasan, kerih. Kalau Bapak niki sing nomor pinten loro. Masalah puncak. Sing nomor 3 masalah Bengawan Nil. Niki hampir sami kalian masalah gempa bumi. Bengawan Nil mulai zaman jahiliyah niki mboten purun metu banyune. Mboten purun banyu niku mili. Mbok titik, mbok akeh niki mboten purun mili banyune. Kudu diparingi ritual.
Rituale napa rituale? Niki para bapak istilahé pengorbanan. Kudu ngorbanaken wanita Mesir yang paling cantik sing dipingit. Jadi wanita yang paling cantik dipingit gak ditok-tokno. Nanti untuk korban setiap tahun. Nek mun mayahe pengorbanan wanitaku diperbiasan yang serba mahal. Pakaiannya yang serba mahal. Kemudian jenenge perhiasan-perhiasan yang serba mahal. Ya, iki dirias yang begitu cantik. Tapi syaratnya cemplungno ning ngene Bengawan Nil kudu disakseni ibu bapake. Niku tiap tahun. Kapan wis wae ritual, nah saiki ditiru kalau wong Indonesia nyeblokno ndase kebu. Dilarung ning kali kadang dilarung ning segara. Nah, para bapak nek badhe ada pengorbanan seorang gadis pingitan yang dirias begitu cantik, ini baru kaline Bengawan Nil iku metu. Nggih, terus mili. Tiap tahun. Bareng khalifah niku dipegang kali Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Sayyidina Umar mengangkat seorang gubernur di Mesir namanya Amr ibn al-As. Oleh karena Mesir sudah berubah, yang dulu itu jahiliyah sekarang sudah Islam. Niki sementara niku nggih tasih mawon pengorbanan. Akhirnya kalian Amr bin As disetop. Kudu disetop karena Islam harus bisa merubah adat istiadat jahiliyah. Mulane ojo sampai ya pengorbanan lagi seorang gadis. Itu menurut Islam adalah tidak boleh, itu haram, itu pelanggaran. Maka jangan ada lagi. Oleh karena pengorbanan ini dicegah kali Amr bin As, ya Bengawan Nil purik. Bengawan Nil purik. Ora gelem ngetokno banyu. Akhirnya kaum Mesir nggih ngoten, kita adakan lagi pengorbanan. Adakan lagi karena semenjak dulu mesti setiap tahun ada pengorbanan. Nanti Mesir akan Nil akan mengeluarkan air. Akhirnya oleh Amr bin As enggak boleh karena Islam harus mengubah. Terus akhirnya kirim surat. Kirim surat datang Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Karena apa? Karena Bengawan Nil gak gelem ngetokno banyune. Dilaporno Sayyidina Umar. Lalu ngoten Sayyidina Umar nampa surat. Lalu nampa surat terus dibalas suratnya kali Umar bin Khattab. Ditampani kalian Amr bin As. Kamu benar Amr bin As. Islam harus merombak yang sebelumnya. Sekarang saya kirim surat kepadamu. Suratku kirimkan ke Sungai Nil. Niki karomah niki. Nggih sampean saged mawon nyurati Bengawan nggih saged mawon. Tapi mbok ditampa mbok ora. Iku wong Lamongan nyurati Bengawan Solo, kamu jangan banjir Suratono. Dari kiai siapa gitu. Terus bareng surat itu ditampa kali Amr bin As sebelum dijatuhkan ke Sungai Nil, ternyata isinya surat min Umar Amirul Mukminin ila Naili Misra.
tulisannya surat dari Umar Amirul Mukminin kepada pengawal Nil Mesir. Amma ba'du. Fa in kunta tajri min kibalik fala tajri. Wa in kana Allahul wahidul qahar walladzi yujrika fanas'alullahal wahid al-qahar ayujriyaka. Pengawal Nil, kalau memang kamu mengalirkan sungai itu karena kemampuanmu, karena kekuatanmu, maka kamu jangan mengalir. Kalau kamu mengalirkan air itu karena dari kekuatanmu, dari kemampuanmu, sudah kamu tidak usah mengalir. Tapi jika Allah Al-Wahid Al-Qahar itu yang mengalirkan kamu, maka aku akan mohon kepada Allah yang Maha Satu, yang Maha Pemaksa, agar kamu tetap mengalirkan air. Ditantang, mengawan itu ditantang. Nek pancen milih banyu ku saka kekuatan wis gak tek milih gak apa-apa. Tapi nek miline awakmu iku saka kekuatane Allah Subhanahu wa taala, aku akan mohon pada Allah. Nanti Allah akan mengalirkan air pada dirimu. Langsung dicemplungin niku langsung. Pada tiang pun siap-siap badhe ngurbanaken gadis wektu niku. Akhirnya didelok gak sido. Nah, para bapak, bar dicemplungi surati Umar bin Khattab niku langsung Bengawan Nil niku metu banyune sampai 16 dirok dhuwure. Jerone sampai 16 dirok. Sak dirok itu para bapak nek dirok kula ku kira-kira nggih 60 cm utawa 55 cm. Nek diroke wong sing dhuwur nggih dawa. Nggih. Kira-kira nek 60 cm ping 15 niku pira? 60 cm ping 15 ku jerone kalinir bar dicemplungi sungat. Sak teruse pun mboten nate akeh enten pengorbanan malih, mboten perlu nyurati malih teng Bengawan Nil. Cukup sekali. Ini merupakan karomah yang sangat hebat. Para bapak, niki karomahnya dari sisi mana? Nomor siji, Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu niku kok ndhawuhi banyu, wong banyu kok didhawuhi. Nah, para bapak niki jenenge karomah. Nggih boten mustahil barang jamat ku suatu yang tidak bernyawa niku saged guneman nggih. Kaya dene wonten Quran sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil. Apa-apa sing duwe langit apa ning dhuwure bumi ku padha maca tasbih ning Gusti Allah. Satu menit jangkrik niku tasbih lho, Pak. Saman kalah. Jangkrik ku bentuwina ku maca tasbih. Terik sampai esok. Saman seneng kare jangkrik, senenge ngene tok, tapi gak seneng niru wiritane. Wiritane jangkrik keri. Masyaallah padha. Nek wis kena udan tasyakuran. Ruwafe. Niku para bapak niku selawatan niku. Padha mbek hari ngoten. Iku apa-apa sing bumi ku kabeh padha tasbih. Para bapak kata wali-wali nggih. Niku nalikane dahar
Ya termasuk kanjeng Nabi, nek kanjeng Nabi niku mukjizat. Yazid Ar-Rahasi ya, kalian Hasan kali-kali ku daharan ngangge piring nggih. Lho piring niku kok saged matur nggih, saged matur. Ya Mbah Said piringe. Terus maca tasbih. Piringe maca tasbih, panganane maca tasbih. Semantun Nabi nalika kanjeng Nabi gegem pasir badhe damel balan tiang-tiang Quraisy sing ngepung kanjeng Nabi yang berminat untuk membunuh. Pasir iku padha maca tasbih kabeh. Lah sak gegemku pirang ewu padha maca tasbih. Iki biasa kanggone wong-wong sing derajate dhuwur tasbih niku nggih sumarep. Dinun Al-Misri niku tiyang kelompoke wali Rijalilah. Senane plesir-plesir pada suatu saat ngajak anake wedok cek cilik dijak jaring ning laut golek iwak. Kapane jolo iku duncalno ditarik ora ana iwake. Duncalno maneh ditarik gak ana iwake. Akhire meh sedina ku lewat citok tok cilik. Lho wadel citok niku diwehno anake nduk lumayan nduk nek wadel citok oleh dicekel mbek anake. Lah kok insang iki mengkop-mengkop bernafas nggih. Cemplungaken malih teng segara. Lho nduk kok cemplungno maneh? Golek sedina gak oleh iku tok. Pak, kula mboten seneng mangan rezekine Gusti Allah sing berzikir kepada Allah. Lho, iki mengkop-mengkop ku krungu zikire nggih. Nek sampean kan ngeri wajib urip ya wae ngoten tok. Mboten niku nek berzikir. Lah terus ya apa nduk? Nggih nyuwun mon dhateng Gusti Allah nyuwun rezeki sing mboten berzikir. Kula mboten mentolo nek nggih rezeki sing berzikir mboten mentolo ngesakaken. Kalau Bapak niki masalah napa tindu. Enten malih masalah geni. Berarti kapane Gunung Merapi dhisik ngetokno geni. Nggih. Arane wae lahar panas. Sak temene iku geni. Nggih mboten. Kapane dipoto nggih dalu-dalu pos. Watu niku nggih watu geni. Nggih. Niku zamane Sayyidina Umar niku nggih nate terjadi kados niku. Di gunungku ngetokaken geni. Niku mesti tiap tahun. Tiap tahun niku mesti ngetokaken geni. Kapan geni ku metu saka gunung pun sing dialiri geni niku terbakar sedaya. Dadi ngerusak beberapa negara. Metu genine ngoten terbakar. Akhirnya Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu niku dilapuri. Enten geni niki metu saking gunung membakar apapun yang terkena. Terus Bapak akhirnya Sayyidina Umar bin Khattab ngutus wong jenenge Abu Musa Al-Asy'ari. Abu Musa Al-Asy'ari kono mlebu guwa kono. Ditahan, gene ditahan. Ditahan nganggo apa? Ki udengku goneng rono. Udengku goneng rono. Udeng karo Bapak didamel kalih Musa Al-Asy'ari. Begitu udeng didamel iku geni iku terus lelep balik mlebu gunung. Gak wani mbek udenge umat. Para Bapak nggih.
Ini termasuk karomai Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Jadi nalika teng Mesir niku terjadi kebakaran besar-besaran. Di Sayyidina Umar nggih ngoten niki udengku grono kandakno ning gene, gene iki udenge Umar. Lah gene niku terus langsung mati langsung. Mboten usah mobil pemadam pembakaran nggih. Pemadam kebakaran mboten usah nganggo, cukup udeng ngoten mawon. Para ibu lan para bapak tasih kuwatah malih nggih jenenge karomah saking Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Terus niki kula pendet sekedhik karomai Sayyidina Utsman bin Affan. Selama niki simpengan biyen niku karomai Sunan Bonang. Karomai Sunan Kalijogo. Niku mawon dereng nate mirengaken karomai sahabat-sahabate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali bin Abi Thalib niku karomai. Niku tasih teng jero kandungan niku mun metu karomai. Nalika niku jenenge Salman Al Farisi niku bagi didekep kali singa. Berpapasan kali singa, singa niku gualak mbon harapan hidup mboten enten. Lah kok Sayyidina Ali ku medal ngalang-alangi singa. Begitu petuk Sayyidina Ali, singa niku terus nglosor. Nggih. Nglosor. Padahal niku Sayyidina Ali dereng lahir. Jadi arwah niku pun saged disorfi. Disorfi itu sudah ada aktivitas. Para bapak dan para ibu tasih kathah malih nggih karomah-karomah Sayyidina Umar bin Khattab. Sampai kanjeng Nabi dawuh Umar, nyonok setan kok berpapasan ambek awakmu satu jalan. Iku mesti setan niku menggok dalan liya, gak wani pedhok awakmu. Lho setan lho Pak, setan iblis. Pedhok Sayyidina Umar ku ajre. Nek saged Pak sampean njaluk jimatnya Sayyidina Umar. Ben mboten digodha kali setan. Awake dhewe iku dirubung terus kali setan. Penaware napa penaware wa ala rabbihim yatawakkalu. Sing akeh zikir. Zikir terus datang Allah Subhanahu wa taala, setan mboten saged bodho. Sayyidina Utsman bin Affan suatu saat niku pas pinaraan kalian rencang-rencang. Lah kok enten tiyang jaler mlebu teng pinaan niku. Terus Sayyidina Utsman bin Affan dawuh ngeten. Iku salah sijine awakmu mlebu mripate ana tanda-tanda zina. Mripate ana tanda-tanda zina. Salah sijine awakmu mlebu mrene mripate ana tanda-tanda zina. Terus enten tiyang sing takon, napa enten wahyu sak badane Kanjeng Nabi? Sayyidina Utsman jawab, bukan wahyu, tapi ini firasat. Firasat itu ketajaman para bapak mata hati melihat seseorang. Ketajaman mata hati melihat seseorang. Wong lanang sing didhawuhaken niku mlebu ning majelis tapi mripate ana tanda-tanda zina. Iki apa? Sebab nalikane tiyang jan iki mlampah
badhe dateng majelis Sidina Utsman iku petuk gadis ayu. Petuk gadis ayu iku ditamatno. Terus diangen-angen. Mbok angen-angene piye? Angen-angene piye? Apa gadis ngono nek diudani ngono ya apa ngono apa piye? Nggih. Tapi sing jelas niku angen-angen. Nalika petuk gadis cantik niku angen-angen. Bar ngoten terus mlebu teng majelis Sayyidina Utsman didhawuhna salah sijine kowe kabeh ana sing mlebu ning majelis mripate ana tanda-tanda zina. Mripate kulo ndelok rungokno ya arek mukhibin ya. Kowe nek ndelok arek mardiyah liwat iku lho. Iku umpama ana Sayyidina Utsman ngono mengerti hatimu iku. Dari matanya itu tampak tanda-tanda zina. Menurut Bapak, karomai apa wong atine wong kok iso ndelok. Atine wong kok iso ndelok. Niku sak temene sampai akhir-akhir niki nggih sik kathah. Atus niku. Nalika kula gadah masalahe ada beberapa ulama sing boten menyetujui nek kula ku ngijazahi dalail. Kanten kula masih muda. Nggih. Sampai akhirnya nggih ngolok-ngolok kula soalé wong ora setuju ingusan ngijazahi dalail. Terus dadine kula niku nggih dadi sanksi apa tak terusno apa ora maca dalail. Terus kula muni ngeten teng ati kula, wong aku duwe guru ya tak takokno guruku. Kapane guruku ndawuhi terusno ya tak terusno. Nek guruku ndawuhi leren, aku yo leren. Akhire kula suwan ten Tulungagung. Begitu suwan Tulungagung karo bapak salaman sik ngadeg ten kalih mapan lungguh ya Jamal dalail diterusno. Bapak kula seneng dalail. Niki kan saged ngerteni apa yang ada di hati seseorang. Kula bapak kula gawe contoh tiyang sanes niku angel. Kula sing penak gawe contoh nggih awak kula dhewe. Tapi gawe contoh awake dhewe ku kadang tanda pertanyaan, kok awake dhewe nggih contoh sajane. Lho gawe contoh kan angel, Pak nggih. Tunggale Sayyidina Utsman iku nate kula alami. Nate kula alami teng Lasem. Teng Lasem semenjak kula mondok teng Lasem oleh 1 tahun niku kathah tiyang nyuwun ngaji nggih. Iki dateng Bojonegoro, mauludan, nggih rejepan, acara nopo teng Bojonegoro, teng Pamutan nggih. Nggih dateng Bluro, nggih dateng Jepara. Iku kula kapan diundang tiyang kula mboten purun, mboten. Kula ngriki niate ngaji teng Bandowi. Akhir kan niku matur teng Bandowi, Mbah. Kula badhe ngajak santrine kula jak ngaji teng griya kula. Apa niku Pak Jamal. Kula ditimbali Bandowi. Jamal dalem, Mbah. Iku cung dijak ngaji cung budalo ya. Budalo. Nggih dateng Bojonegoro, nggih dateng Jepara, nggih dateng Bluro. Jenenge larene Pak nggih. Dadi gak maido bocah nom delok ngene iku ya gak maido. Aku tau dadi nom ya. Nalika pengpis niku kan nggih manggone ning ngarep saya ketok wong dikuncing sepeda motor ya ketok. Wis simpangan sepeda motor nggih sing numpak wong ayu ra nggih ketok to Pak nggih. Kula niku nggih nyawang.
Ya apa? Para bapak, bareng kula wangsul saking ngaji. Kula manggi Baye Bedowi, manggi. Salaman iku disendal. Padahal biasane kula cucupi kula wolak-walik niku mendel mawon. Kula cucupi kula wolak-walik niki disendal. Badhe kula cucupmu disendal. Masya Allah. Enak apa aku iki? Gak ngerti nek salah ku gak ngerti. Terus kula mara malih dateng dalem, Assalamualaikum. Apa cung Jamal Mbah? Salaman. Berarti kula cucuk disendal. Masya Allah. Nangis kula. Apa salahku? Ajeng kula niku nggih wong jenenge wong susah kok dingenekno mbek yaiku. Kula nggih poso barang etok-etoke niku. Obat. Nek dalu ku sampe kula tirem dilenteng makome cukupe Mbah Sambuni ana lasem. Tak enten cukup ngeten. Kula tilem sisetane sanding maesan ngoten. Dalu mengke subuh mantuk teng pondok. Ya Allah, akhire kula diwi pengertian. Iku apa? Kowe budal mripatmu jelalatan kae lho. Jadi mripate jelalatan. Napa kok ngoten didhawuhaken Baye Mapa Termas itu? Dawe Kanjeng Nabi wong iku nek nglakoni dosa, senajan dosa cilik atine mlentong. Atine mlentong. Dosa maneh ora ditobati atine mlentong maneh. Dosa meneh ya sajan mripat nyawang. Atine mlentong, apa maneh ndang dosa gedhe ya langsung kaya aspal ngono. Sampai balrona nggih ala kulubihim rona utayek nggih. Piye niki tasik mlentong niku merdu mripat nyawang niku wau. Mbak mboten kersa. Kula cucuk astane mboten kersa. Akhire barang berkula tobati ngoten kula mlebet kamar. Assalamualaikum, Mbah. Apa cung? Kula Jamal. Ini salaman. Wis tak wolak-walik sak tuwukku. Ya, niki jenenge dari matanya tampak bekas-bekas zina. Zinane mata apa? Nanggor. Zinane ati apa? Mikir. Sekarang tinggal yang satu. Nyetujoni apa ora? Yang satu iku lho. Nyetujoni apa ora? Nek nyetujoni ya berbuat. Nek mboten nyetujoni nggih mboten berbuat. Jadi mata nyawang iku zina. Ati mikir masalah niku nggih zina. Saiki tinggal farjine gelem apa ora. Yang satu. Bapak niki salah satu daripada karumahe Sayyidina Utsman. Jadi kapan ati iku nggih kenek maksiat ngoten blentong kotor. Kenek maneh kotor maneh. Kalla balrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Wa tubi ala qulubihim fahum la yafqahun. Pun saniki kok pendetaken karo mas satu saja Sayyidina Ali. Sayyidina Ali niku nggih kuwadah karo mae salah satu mun kula sebut niku wau. Di karomai Sayyidina Ali dikutuki binatang buas itu sampai beberapa keturunan. Sayyidina Ali gadah putra jenenge Husain. Husain gadah putra jenenge Ali Zainal Abidin. Ali Zainal Abidin gadah putra jenenge Muhammad Al-Bakir. Muhammad Al-Bakir gadah putra jenenge Ja'far Shadiq.
Ja'far Shadiq gadah putra jenenge Musa Al-Kadzim. Musa Al-Kadzim gadah putra jenenge Muhammad Al-Jawad. Muhammad Al-Jawad gadah putra jenenge Hasan Al-Askari. Iki pun turun pinten? Hasan Al-Askari wektu niku disuudoni kalian Khalifah Ma'mun Al-Ma'mun. Malah pernah dipenjara kali Khalifah Al-Ma'mun karena salah paham. Akhirnya kebenaran Hasan Al-Askari, mboten As'ari, Al-Askari niku nyata, bareng nyata ditokno saka penjara. Di akhirnya beberapa masalah teng Khalifah Al-Ma'mun niku sering nyuwun tulung Hasan Al-Askari. Suatu ketika enten tiang ekstrim niku ngaku syarifah. Maksudnya duka napa pengen diberi fasilitas saking Khalifah Al-Ma'mun apa bagaimana mboten ngerti, tapi sing jelas ngaku syarifah. Syarifah itu berarti keturunannya Sayyidina Ali. Syarifah cakil wedok. Akhirnya Khalifah Ma'mun ku bingung, lu tak tompo ngukek dudu, nek ora tak tompo kek syarifah temenan. Waktu niku wajrih Pak, tiang kali keturunan Sayyidina Ali niku wajrih, walaupun dadi khalifah, cara saiki walaupun dadi ratu, dadi presiden ku wajrih. Akhirnya teng persidangan jaluk musyawarah. Iki jalan keluarnya bagaimana? Akan saya terima nanti jangan-jangan bukan syarifah. Tidak saya terima niku gek syarifah. Anu mawon nyuwun tulung Hasan Al-Askari dengan timbali. Nih, mengke beres mun. Masalah mun beres. Nyata Hasan Al-Askari. Terus ditimbali. Hasan, saya mau minta tolong. Ada seorang wanita datang mengaku syarifah, tapi saya tidak tahu hakikatnya. Hasan Al-Askari gampang jawabannya. Kita cobi mawon diuji. Carane nguji ya apa? Lanjungan kan gadah singo gede-gede. Singo. Di Khalifah Ma'mun niku para bapak nggih gadah lokasi kira-kira sak masjid niku kurang ngombo. Niki tempat kangge menjara tiyang sing harus dibunuh. Ceblok niku dipangan kali singa. Kiwoteng niku wonten nggih kamar singa sing gedhe-gedhe niku. Macam-macam gimbong, macam tutul. Nah niku teng pinggir-pinggir kaya arek mondok ngoten niku. Nggih. Teng tengah nggih lokasi. Terus nginggil niku enten panggung nggih sing panggonane Khalifah Al-Ma'mun. Kapan ndelok orang dihukum barang nggih teng dhuwur mriku. Wah niki paringi batas-batas besi yang kokoh. Nah niku dawuh Hasan Askari dijajal mawon nggih teng lapangane singa jenengan niku beton niku. Nek panjenengan niku syarifah, singa niku mboten purun mangan. Nggih. Tapi nek sanes mesti dipangan kali singa. Oh Bapak dicoba singa ku pirang-pirang dina gak diingoni. Biar lapar. Nggih. Istilahnya wong Jawa galak koyok macan luwe. Galak koyok macan luwe. Para bapak, akhirnya
Bareng ditari niku wong wedok sing aku Syarifah terus nangis minta maaf. Ya Khalifah, saya mohon maaf, saya bohong. Akhirnya apa kena bom jeneng Khalifah Pak ini ditahan di penjara. Terus kanca-kancane Khalifah Ma'mun matur napa ingkang boten menguji Hasan Al-Askari. Hasan Al-Askari ku jenenge ketunane Sayyidina Ali. Napa boten sampean uji? Ya wis apike diuji wae. Timbalana rene liwate liwat kene metuk yaku ning dhuwur. Liwate ku liwat niku lapangane singa niku. Oh Bapak. Begitu Hasan Aslan itu masuk teng lapangan niku singa dicolong. Nggih. Singa kalih ku dicolong. Lah dhuwur sing bagian jalan masuk menginggih itu ditutup dengan besi yang rapat dan boten munggah. Begitu Hasan Asy'ari masuk, singa ku meraung sampai gedung ku bergentar suaranya. Suarane dua singa. Koyok-koyok badhe nguntal Hasan Asy'ari. Bareng wis cedhek niku lah kok klumbruk mubeng ngambusi sikile Hasan Asy'ari. Tuh Hasan Asy'ari niku terus lus-lus digere. Singa ku gegere dilus-lus. Wah, temenan ya, turane Sayyidina Ali. Bar ngoten Bos, diberi hadiah kan kundur. Terus punggawane takon, Khalifah, napa sampean mboten jajal awak sampeyan? Ngadeti singa nika, Bos, jomong wong ku. Kowe arep mateni aku apa piye? Nah, para bapakku karomah Sayyidina Ali sampai turun temurun niku diwedeni kalih singa, kalih binatang buas. Suatu hari Sayyidina Ali ki kumpul kalih putane kalih Hasan sampai Husain. Kumpul. Nalika kumpul iki lah kok krungu swara sayup-sayup. Suaranya orang membaca syair. Ya man yujibu du'a al-muttar fi dhulami, ya kasifa duri wal balwa ma'as-saqami, qad nama wa faduka haw lal baiti wan tabahu, wa ainu judika ya qayyumu lam tanami, habli bi judika fad dal afwi an zalali, ya man ilaihi raja Qul khalqi fil harami, in kana afuka la yarjuhu du khata'in, faman yajudu alal ashina bin ni'ami, ya man yujibu du'a al-muttar fi dhulami, ya kashifa durri wal balwa ma'asakumi, qad nama wabduka hawlal baiti wan tabahu, wa ainu judika ya qayyumu lam tanami, habli bi judika fadlal afwi an zalali, ya man ilaihi raja qul khalqi fil harami, in kana afuka la yarjuhu du khata'in, faman yajudu alal
asina bini ami. Iki suaraku sayup-sayup dirungokno Sayyidina Ali, Sayyidina Hasan ambek Husain. Iki orang mengucapkan syair tanda-tanda orang susah. Isine wahai Gusti sing ngijabahi dungane wong sing terpaksa di malam yang gelap. Wahai zat sing buka bahaya, sing buka coba bersama-sama dengan sakit, ma'as sakomi, coba bahaya sakit. Kasifa bukaku tegese marasno wong sing terkena bahaya, terkena ujian, terkena sakit. Qad nama wabduka haulal baiti wan tabahu wa ainu judika ya qayyumu lam tanami. Gusti, orang-orang yang datang ke Baitullah itu terkadang tidur, terkadang bangun, terkadang tidur, terkadang bangun. Tapi kelumanan panjenengan wahai Al-Qayyum mboten pernah tidur. Kelumanane pen mboten nate sare. Kapane hamba pengen sing padha teka teng Masjidil Haram, teng Baitullah niku kadang nggih sare, kadang nggih tangi. Tapi nek kelumanan jenengan boten nate sare Gusti. Mulane Gusti demi nggih kelumanan panjenengan kula pengen paringi kenugrahan pangapura saking kesalahan kula. Wahai zat di mana semua makhluk mengharapkan datang panjenengan di tanah haram. Tanah haram niku sedaya makhluk nik sami mengharapkan kelumanan panjenengan Gusti. Nek pancene pangapura jenengan boten saged diarep-arep yang sing lepat Gusti. Lajeng sing badhe melasit yang sing maksiat sinten Gusti? Nek pangapura jenengan boten saged diarep-arep yang sing maksiat. Lajeng sing lumen, sing melas dateng tiyang sing ahli maksiat sinten Gusti? Hasan, dalem Pak, golek ana sapa sing muni iku sapa golek ana. Wong sing ngucap syair parane Mbek Hasan. Yang sing maca syair di bulan baleni. Mas, sama ditinggali abah. Ditimbali abah. Akhirnya dia niku terus teko madhep Sayyidina Ali. Teko niku para bapak sutruk awake sing separ iku garing. Nggih. Mboten saged bergerak dadi kaya blabat ngoten. Dadi mlaku niku nyeret. Nggih. Sing separo niki garing, nyeret. Para bapak bareng sampai dumugi ngarepe Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ku dawuh, aku krungu ucapanmu mau. Saiki critakno. Ya apa ceritane ya apa? Kok sampai awakmu ngucapno syair. Ya Ali, estu kula niku tiyang jaler. Senengan kula niku maksiat, dosa, maksiat, dosa, maksiat, dosa pun niku sing kula lakoni. Akhire bapak kula niku nuturi kula supados kula leren maksiat. Sampai bapak kula niku dawuh ngeten, temenan lho Nak, Allah iku duwe kekuatan. Allah iku ya bisa nyiksa, ya. Kekuatan dan siksane Allah ku sing paling cedhek maring wong sing seneng maksiat. Iku paling cedhek. Gampangane awakmu sing hati-hati.
Lu sareng bapak niku tambah nemen leh nuturi kula niku mangkel. Nggih. Bareng kula mangkel, bapak kula niku kula anteng, nggih. Kula pukul. Dosa niki no dijurus. Ditinju. Masya Allah. Akhirnya bapak kula niku sumpah badhe ndongaaken celaka kangge kula. Akhirnya bareng bapak niku ndongaaken kula celaka, langsung separuh awak kula niku kering. Iki kados ngeten niki kaya kajen. Bareng ngeten bapak kula niku pengin klanten kula rayu nggih supaya bapak kula niku rela, bapak kula niku purun ndongaaken kula. Terus bapak kula niku janji, wis nak bakal tak dongakno, tapi ning panggonan sing tertentu, ora ning kene. Aku golekno kendaraan. Aku tak moro ning tempat sing tertentu kangge ndongakno awakmu. Akhire bapak kula niku kula padosaken unta. Terus bapak kula tumpangaken teng dhuwure unta. Lah tu unta ning berot. Bareng unta berot bapak kula ceblok di antara dua batu. Nggih. Ketatap kali dua batu itu langsung bapak kula niku pecah. Wis Sayyidina Ali dawuh, Allah bakal ngridani awakmu nek pancen bapakmu ngridani awakmu. Ki anak-anak sing hati-hati, aja sok nglarakno atine wong tuwa. Kanjeng Nabi dawuh ridallah fi ridal walidain. Allah bakal ngridani awakmu nek pancen bapakmu ngridani awakmu. Akhire tiyang jalan niku matur, napa Allah kados niku? Iya. Pokok bapakmu ngridani, awakmu yang ngridani. Ajeng akhire kula nyuwun pengen ndongaaken sobat bapak kula pun ngridani. Sayyidina Ali terus jumeneng sembahyang beberapa rakaat. Terus ndonga nganggo donga sing lirih. Dongane mboten saged dipirengaken tiyang sanes. Dongane lirih. Terus Sayyidina Ali dawuh, Mubarak, berdirilah. Badane ndoku langsung berdirilah ngadeg nyet lari jalan. Nen awak sekut napa separuh sing kering niku langsung pulih kembali. Jadi balik waras kaya asale. Terus Sayyidina Ali dawuh, seandainya kamu tidak bersumpah bahwa ayahmu meridhoi kamu, aku tidak akan mendoakan kamu. Jadi krono bocah niku sumpah nek bapake wis ngridani, Sayyidina Ali kersa ndongakno. Iki para bapak, nek ana bocah njaluk donga tapi durung ngapura nek wong tuane, masa didongakno mboten badhe berhasil. Nggih. Nah wong tuwa aja kangge dulinan. Wong tua aja disakiti hatinya. Oh bapak, Sayyidina Ali dawuh, kok lajeng waras seketika. Niku jenenge karomah. Tuntunane Sayyidina Ali badhe ndonga napa mawon sing apik didahului dengan melakukan salat dhisik. Salat dhisik bar salat nembe ndonga. Semantun ugi kula njenengan nek tangi sepertiga malam yang terakhir
mulai jam 2 tangi mergo Gusti Allah wektu niku tawa-tawa. Sapa sing bengi iki ndonga tak ijabahi. Sapa sing bengi iki duwe hajat tak paringi hajate. Sapa bengi iki njaluk ngapura tak sepura. Sadurunge ndonga dahuluilah dengan salat. Kados dene tobat sing kutangaken winginane salat dhisik. Kados salat nembe ndonga. Istainu bisobri was. Istainu bisobri, mohonlah pertolongan kepada Allah dengan melakukan kesabaran dan melakukan sholat. Di setiap dengan dongakno, terutama dongakno anake ben dadi anak sing soleh, anake ben krasan ning pondok, ben diparing ilmu sing manfaat barokah. Iku wong tuane bengi sholat, nggih. Entah berapa rakaat, apa sholat model tulung agung, sholat hajat 12 rakaat, 6 salaman. Rakaat pertama ba'da Fatihah ayat kursi, kedua Al-Ikhlas, 6 salaman. Sholat tobat 4 rakaat 2 salaman. Rakaat pertama ba'da Fatihah Alam Nasra, rakaat kedua Alam Taro. Batu sholat witir, waktu sholat witir sujute sing diwaca subuh kudus Rabbul malaikah waruh, subuh kudus Rabbul malaikah waruh ping 5. Macane aja dirangkep, aja disambung. Subuhun kudusun boten ngoten, tapi subuh kudus Rabbul malaikah waruh badane salat ndonga. Tuntunan saking Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi setiap gadah hajat sing penting bagi bidah tindak mesti salat dhisik. Nggih. Duku jam pinten tindake, duku jam pinten tindake, sebelum tindak niku salat dhisik. Istainu bisobri wassalat. Bapak mekaten muga-muga pengajian depan meneruskan nggih karomai sahabat-sahabate Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'na bi barakatihi wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim mu'afatin minal fitani Rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim ba'amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani Rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani Rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi fala tunsinihi ya rabbal alamin
Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardud ilayya inda hajati ilaihi fala tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.